gitu. Anjir. Astagfirullahaladzim, dampak banjir habis habis lor lor. Kayak jagung wis padha ambruk kabeh. Kambil yang ambruk ambruk. Yuk. Yo, astagfirullahaladzim. Indangi Lombok, Lomboke. Ketrak banjir. Gubuke ilang. Ya apa lagi? Astagfirullahaladzim. Ya. Lur. Lomboke terak banjir, lur. Lomboke turu kabeh. Kis wae ngunduh iki. Lomboke wae ngunduh. Gembel-gembele. Yo. Gubuk ke ilang. Lomboke turu kabeh. Ya ampun. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, ini gila. Gubuke ilang, pacule ilang. Aduh. Iki tangkine yo ilang. Wes. Roto. Roto iki pokoke lomboke wis. Wis ngene iki. Ndak nek selamat nih san iki. Wis bencana iki. Sisa-sisa gubuk. Yo. Oke, ini banjir. Buat saya.